Nuwun para pamirsa pandemen waosan cariyos basa Jawi ingkang wonten papan pundi kemawon. Sugeng pepanggihan malih kalian kula Hadi Pamungkas ing waosan cariyos basa Jawi. Purwakane ngatur pambuka kula, mugi panjenengan sedaya tansah pinayungan karahayan saking Gusti Kang Murbeng dumadi. Ing kalodhangan menika kula badhe maos cariyos cekak seratanipun Al Aris Purnomo kanthi irah-irahan jarene aku edan. Kados pun dilampahipun cariyos, sumangga dipun pidhangetaken. Aku meteng maneh, iki calon anakku sing nomor 7. Edan, iya pancen edan. Aku sing bojone tukang becak, manggon ing kontrakan rupa, ada saka kecukupan, bakal duwe anak 7. Aku ora bisa kaya ibu-ibu liyane sing katon bunga banget yen bakal duwe anak, pamer marang kanca kancane, sregep preksa marang dokter utawa bidan lan nyawisake kabeh kebutuhan tumrap si jabang bayi kang bakal lahir. Aku ora bisa kaya mangkono. Kanggoku kandutan iki malah kaya bumerang lan uga sumber penandang. Aku kudu nutup kuping, reka-reka ora krungu marang celadune tangga-tangga sing ngerti aku ngandhut maneh. Durung maneh lambe-lambe tipis sing nyinyir ngiris ati. Warni meteng maneh kaya kucing wae sing marai anyel wong-wong kuwi kandha menawa aku ora gelem melu program KB. Asem tenan. Sopo kondo aku ora melu program KB? Sopo kondo yen aku seneng manak? Upama entuk milih, sejatine aku uga kepingin urip lumrah, duwe keluarga cilik sing kebak-kabagian, kepingin duwe anak loro lan 1000 penginan liya sing nganti saiki durung kaleksanan. Aku wis ngupaya supaya ora duwe anak maneh lan kandutan sing keri iki saktemene aku wis mbudidaya supaya aja nganti lahir. Aja kandha-kandha ya. Awit pakartiku iki wis nerak angger-angger lan uga dosa. Kabeh ramuan wis dak ombe kanggo gugurake calon bayi iki. Nanging tanpa hasil, malah kepara tansaya subur. Atiku mbrontak geneo wong-wong kuwi padha sinis marang aku sing duwe anak akeh. Apa merga aku melarat? Apa kuwatir yen aku bakal gawe repote wong-wong sing sinis kuwi? Dak akoni yen aku melarat, mbok menawa malah melarat banget. Nanging aku ora tau njaluk diwelasi sapa bae. Aku ora tau ndadekake kahananku sing melarat iki kanggo pawadan supaya diwelasi liyan. Nanging ya kene malah wong liya ribut ngurusi kahananku sing melarat iki. Gumun tenan aku. Awit saka anggone padha nyenyamah kuwi, sirahku dadi kerep krasa mumet. Aku krasa kesiksa. Nembe pisan iki aku ngrasakake ngandhut sing banget nyiksa. Ngenteni laire jabang bayi rasane kaya suwe banget. Dina Setu jam 10 bengi anakku lahir ing omah, lambaran kloso tanpa ana bidan apa maneh dokter. Amung ditunggoni Mbah Jinem dukun bayi. Dibandingake karo kabeh anakku sing dhisik, kelahiran iki krasa beda. Si bayi nangis sawise setengah jam. Kuwi wae merga budidayane Mbah Jinem sing upaya kanthi telaten amprih
si bayi bisa nangis, tangise alon lan lirih kaya kucing. Anakku wadon maneh ayu, montok lan tanpa cacat. Aku ngucap syukur marang Gusti, nanging ana sing ganjel ing batinku, ya kuwi mripate anakku ora gelem melek lan tangise arang banget. Anakku darang nggih tak ambungi, geniya kowe meneng wae nduk. Apa wedi nyawang ruweting donya? Apa wedi marang kemlaratane bapa biyungmu nganti arep nangis wae kowe ora kuwawa? Ah, mesake temen kowe nduk. Wis 5 dina anakku durung melek, tangise sangsaya lirih. Anakku ora gelem nyusu, kamangka isine susuku wis kebak. Amung madu sing bisa dak klamuti dening anakku. Pipine sing montok ilang, praupane dadi pucet banget lan mripate sangsaya dipet, napase sesek. Aku ngerti kahanan awake anakku ana sing ora lumrah, nanging apa geniya kesadaran tekane mesti telat. Sawise awake anakku biru kabeh lagi dak gawa menyang rumah sakit. Gusti, sampun kapundhut rumiyin anak kula menika. Kula tresna dhateng piyambakipun. Kula akeni rumiyin kula nulak lari menika lan boten kepingin piyambakipun lair ing donya. Nyuwun pangapunten Gusti. Mangkono pisambatku. Sewengi muput anakku dak tunggu, aku ora ngrewes kahanane anakku dhewe. Sing baku anakku kudu bisa waras. Aku wiwit krasa menawa sak temene tresna banget marang dheweke lan aku wedi kelangan dheweke. Manungsa kadangkala rumangsa pinter, rumangsa ngerti, rumangsa bisa. Upama biyen aku nampa apa anane dheweke kuwi, mbok menawa pangrasaku ora diukum kaya mangkene. Nyawang kahanane anakku, atiku kaya direrujit. Selang infus lan dom cilik-cilik padha rebutan nyubles anggane sing isih cilik lan tanpa daya kuwi. Aku yakin dheweke mesti kelaran. Upama bisa dipindah, aku bakal jaluk marang dokter supaya rasa lara kuwi aku wae sing ngrasakake. Anakku aja nganti ngalami panandang. Aku ora tega nyawang anakku kesiksa kaya mangkono. Sebab kawit dheweke tukul ing gua garbaku durung tau nampa sihing katresnaku. Upama entuk bakal dak tebus kabeh dosaku kuwi ing wektu teruse. Aku kepengin ngopeni anakku kuwi salawase. Duh Gusti, sampun dipun pundhut anak kula. Kula janji badhe nebus dosa kula dhateng piyambakipun. Panggersahku, nanging Gusti wis ngersakake barengi adzan subuh anakku bali marang pangayunane. Aku ora kuwawa nyandhet. Duh Gusti, sampun malih purun kula gendong lan kula usap, nyawang lan netek kemawon piyambakipun boten purun. Punapa manahipun runtik dhateng kula ingkang sampun nyonya rikala wonten ing kandhutan? Pitakonku marang Gusti. Aku dadi sarwa luput, sedih atiku lan tangisku mbok menawa malah gawe guyune tangga teparo. Sing serik marang aku padha rasan-rasan yen sedihku mau mung sedih etok-etok. Ana maneh sing nylemung yen matine anakku kuwi pancen wis dak karepake sadurunge. Mentala tenan sing kandha mangkono kuwi. Dina-dina sakwise anakku mati, pikiranku tansah dikebaki wayangane. Aku asring ngimpi ditekani anakku kuwi. Aku kangen tenan karo anakku kuwi. Mbok menawa kangenku bakal oleh tombo yen aku cedhak anakku kuwi. Ya kuwi lungguh ndep
ngeprok ing kuburane kono. Upama aku ora menyang kuburane anakku sing mara menyang omah banjur ngajak gojek aku tansah masang kembang ing rambutku. Satemah rambutku kebak kembang. Yen wis mangkono anakku kuwi bakal guyu kesenengen lan aku uga melu guyu. Pranyata anakku ora gedeng karo aku, bagya mulya tenan uripku. Nanging kabagyanku karo anakku kuwi kerep diganggu dene wong-wong ing sakiwa tengenku. Wong-wong kuwi mesti nggawa aku bali mulih nalika aku dolanan karo anakku ing kuburane. War, eling war, nyebut asmane Gusti. Ana bocah enem sing isih butuh kawigatenmu. Lelakno anakmu sing keri dhewe kuwi. Dheweke wis tentrem uripe ing alam kelanggengan. Kabeh wong kandha mangkono klebu bojoku. Gumun tenan aku, apa wong-wong kuwi padha ora ngerti yen aku lagi gegojekan karo anakku. Geniya malah padha menging, dasar sirik. Ngono batinku. Akeh wong pinter sing dijaluki tulung nambani aku. Aneh, geniya kok aku dadak ditulungi. Lah aku iki kena apa? Nanging aku ora peduli, aku ya tetep aku. Aku ora bisa yen kon nglereni apa sing tak lakoni. Awit amung kuwi sing jalari aku bisa nemokake kabagyan. Saben gegojekan karo anakku rasane bagya mulya. Aku pasrah wae nalika wong-wong kuwi padha nggotong aku menyang omahe anakku kang cilik. Aku seneng jalaran aku ora perlu repot-repot maneh mlaku mrono yen kepengin ketemu anakku. Saiki aku wis mapan cedhak karo anakku. Ora ana sing bisa ngalang-alangi aku ketemu dheweke. Nanging ya kene praupane wong-wong sing ngeterake aku menyang papan sing cedhak karo anakku mau padha katon sungkawa. Anak-anakku sing cacah 6 uga katon sedih. Bojoku uga katon sedih. Geniya nalika aku nyedak anak-anakku lan uga bojoku kanggo kandha supaya aja sedih, awit aku saiki ana ing kabagyan. Anak-anakku lan uga bojoku ora bisa krungu, malah keluargaku kuwi ora weruh aku. Aku warni bojone tukang becak, duwe anak 7, nanging dipundhut Gusti siji. Saiki nyawiji karo anakku sing cilik dhewe. Ing omah cilik diarani cungkup. Ing pungkasan uripku wong-wong ngarani aku iki edan. Cudel.